Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ilahi anta maksudi wa ridha wa kamatlubi la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Wa hadatsani lan nyritani ingsun an Malik saking Imam Malik an Zaid bin Aslam an abihi saking bapake Zaid bin Aslam. Anna Umar bin Khattab satemene sahabat Umar bin Khattab kana iku ana sapa sahabat Umar iku yusolli iku salat sapa sahabat Umar minan laili ing dalem siji bengi. Salat ma ing salat sa'a kang ngersakake Allah sapa Allah. Hatta idza kana sehingga nalikane ana sapa sahabat Umar iku min akhir laili ku ing dalem akhire bengi aikozo mongko nggugah sapa Sayyidina Umar ahlahu ing keluargane Sayyidina Umar lis sholati krana salat yaqulu haling ngendika sapa sahabat Umar mau lahum maring ahli mau ahlahu as-sholat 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 natepono sira as-sholata ing salat as-sholata ing salat sumaya jlumo keri-keri maca sapa sahabat Umar mau hadil ayat ing iki lah ayah wa amur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha la nasluka rizqan nahnu narzuka wal 'aqibatu littaqwa. Diceritane niki sahabat Umar nyritake sahabat Umar sing diceritakno Zaid bin Aslam, bapake Zaid bin Aslam. Jadi sahabat Umar itu setiap malam niku tangi bengi. Tangi ku awal-awal dadi ora nyedeki fajar biasanya sahabat Umar. Dadi luweh akeh meleke daripada tileme cara sahabat Umar. Jadi tangi dikit daripada keluargane. Bareng nyedeki akhirul lail, maksudnya nyedeki fajar, biasanya sahabat Umar niku nggugah keluargane. Di bojone, putra-putrane, anak-anake digugahi. Dikon salat. Yaqulu lahum as-sholat as-sholat. Salat cara wong Jawa ngoten. Dadi gugahi. Iki termasuk perintahe Gusti Allah. Bareng napa niku nggugahi anake biasane sahabat Umar nu kalih maca Al-Qur'an, maksudnya maca dawuhe Allah rupane wa amur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha. Wa amur lan perintah sira kabeh ahlaka ing keluarga sira kabeh bis-sholati kelawan salat. Wastabir lan sabar sira kabeh 'alaiha ing atase netepi salat. La nasluka ora takon sapa ingsun Allah ka ing sira rizqon ing rizki. Nahnu utawi kita maksud iki balik ring Allah iku narana sukuka iku bakal ngrizkini sapa ingsun ka ing sira wal akibatu utawi pungkasan kang dipuji litakwa iku keduwene wong kang takwa. Dadi karo nggugah anake karo maca surat iki biasane ku Sayyidina Umar. Dadi wong nggugah keluargane ngakon salat iki termasuk nderek perintah Gusti Allah mau ayat iki mau. Wa amur ahlaka bis sholat, dadi perintah ring keluargamu kon netepi salat. Dadi nek duwe kewajibane wong tuwa ngoten niku. Dene anake ketoke kok bandel ngono. Kon salat kok ora gelem iku tanggung jawabe dosane iku melu wong tuwa ngasek balik nek cara fikih kan ngoten sih. Sampeyan kok anake durung balik ninggalno sembahyang. Ninggalno salat sing kenang dosa iku wong tuwa. Dadi ora anake iku mergo tanggung jawab iku nek durung balik. Beda nek wis balik mangke apa cara dosa niku ditanggung anake dhewe. Di waqfur ahlaka bis sholat kon perintah salat. Wastabir 'alaiha kon sabar. Sabar sira 'alaiha ing atase kelakone salat. Di menapa niku ndelok
dalil niki berarti sholat itu termasuk sesuatu yang abot. Kenapa kita di fastobir alaikum sabar, termasuk tugas yang berat, mergo ngasek tekan mati cara salate ora mek sepisan pintu. Mulane ceritane ning gunung di amanati salat boten purun, sembarang lingah lah maluke Gusti Allah sing dipasrahi salat iku ora kuat kabeh, ora gelem kabeh. Sing kemlindi iki menungso. Terus ceritane kan wong mlindi melelet terus gelem nyanggupi salat yang termasuk sesuatu yang berat. Wastobir alaih titikun sabar. La nasaluka rizqan. Nahnu narzuka lan wong wis gelem salat lah. Istiqomah salat, ngrawat salate, netepi istiqomah salate insyaallah Gusti Allah iku gak ora bakal takon liya-liyane ring awam. Nahnu narzuka wal aqibatu littaqwa. Insyaallah rezekine iku digawe lancar karo Gusti Allah, digampangno karo Gusti Allah. Cara wong iku diperhatekno temenan. Wong kok gelem ngopeni salate. Salate ya sing temenanan ora men jabane tok, jeroane barang rohanine, kusuke, atine padha dibeneri kabeh ngoten. Ikhlase lan sembarang dene dibeneri insyaallah kok angger bener salate terus dilakoni kanthi sabar. Rezekine mangke iku gak usah ora usah ngasih njaluk ring Gusti Allah. Sampeyan gak usah njaluk mangke dicukupi. Butuh apa, krentek apa kadang dituruti karo Gusti Allah. Wali-wali kan ngoten. Kadang wali niku ora usah njaluk krentek sithik dadi dijembadani karo Gusti Allah. Ngoten niku. Arep apa kadang krentek wae sembadani iku wali-wali niku Gusti. Mergo kuwi mau salate bener, tindak lampahe bener. Dadi lanas luka rizqun nahnu narzuquka. Gak usah laren njaluk-njaluk pasti dicukupi karo Gusti Allah. Wal aqibatu lil taqwa. Pungkasan kang pinuji ku kedune wong sing takwa. Dadi sampeyan ndelok wong iku takwa orane nek akhir uripe ngono lho. Takwa tenan. Wong nek takwa akhir uripe biasane iku sae. Wal aqibatu lit taqwa. Pungkasan sing pinuji kanggone wong sing takwa. Wong pamane kok rom-romane ketok enakan, terus pungkasane kok disedani karo Gusti Allah kok apik. Jar wong kok husnul khotimah lha itu. Iku berarti intine wong mau digolongi sing wong sing takwa. Mungkin sadurunge ninggal mungkin wonge khusyuk, mungkin tobat, mungkin ring tobat temenan. Jadi dipungkasi karo Gusti Allah dengan pungkasan sing bagus, sing pinuji mau. Jadi ngoten. Iku sing paling penting niku wal aqibatu lit taqwa. Kadang wong nom-nomane khusyuk ngibadahe sregep guring-gurine malah cara digawe Gusti Allah ora pinuji. Kadang sedane pemane matine ndukune pas nglakoni maksiat. Lha iku termasuk wong sing ora mungkin wae ora takwa temenanan. Wal aqibatu lit taqwa. Dadi pungkasan pinuji biasane ku kanggone wong-wong sing takwa. Dadi wong nilai wong ora usah cara iki ra pemane kok lagi nom-nomane nduk nilai ora penting. Sing penting pungkasane wae. Ngoten. Cara wong sekolah sing penting dinilai niku akhire lulusane mau nilainya untuk piro. Kadang wong sampean sekolah pamane awal-awal mungkin gak sregep sinau, terus pamane ape ujian sampean sregep sinau. Sembarang dina sampean hafal ke lah bareng ujian sampean akhire untuk nilai yang bagus. Akhire untuk predikat ranking 1 pamane. Lha iku wal aqibatu lit taqwa. Sampeyan kadang sregep tapi ora temenanan. Sinau tapi ora temenanan to. Diwaca-waca tok. Berarti wong sekolah, nilai pamane kok ujian ora
abang kabeh lali kabeh. Yo pungkasane termasuk orang tua predikat. Ya, wong temenanan ana orane iku tergantung mau didelok kok pungkasane mau. Pungkasane kok digawe Gusti Allah pinuji berarti insyaallah ya wong takwa. Ngoten niku dadi gak gampang nilai-nilai apa gak gampang menilai orang lain. Kabeh saya belajar, kabeh dalam proses belajar ngawula ring Gusti Allah. Engko nek wis disedani karo Gusti Allah kok anyen pungkasane apik berarti ya insyaallah mau tergolong wong-wong sing takwa begitu. Ngoten mawon. Al-Fatihah.